Nang gese ya? Nggih. Tamen kok gese. Mungkin jenengan polsek niku. Turun malih mboten tepih niku ngene. Ana belok kiri. Ndap langi polsek niku lho. Bar kiri kan lurus, mungkin ketemu jalan raya kan kanan. Itu arah Raden. Itu kan jalan Surabaya anu. Surabaya. Artinya putra lewatannya. Makanya jenengan kan anu digi polsek Ginar niku kan. Lurus makanya lanjut kan malah mboten tebih kok niku. Kan polsek. Iku kan niku ngeten ta, terus niku malah lurus ketemu pertigaan. Nah, ngentep ngiri, ngentep lampu. Ngono iku pas raya kono lagi kanan. Nah, ngiri kan nang Surabaya. Cedak maksudnya mboten satu. Nanti kan mesti kono jalan wisata bisa. Nah, masuk daerah mriki mrene gum yang ke Masuk